Sluku sluku batok, batok ela elo, siromo menyang solo, leh ulei payung moto, mak jentit lolo loba, wong mati ora obah, yen obah medeni bocah, yen urip golek o duit. Sak temene, syair sluku sluku batok ukara basa Arab. Huslu batlokno si artine adusana batinmu usluk fa usluka batnaka batnaka illa Allah mlebu-mlebu batinmu marang Allah. Maksude awake dhewe kudu ngresiki batin dhisik sak durunge ngresiki awak utawa raga. Sebab luwih gampang ngresiki raga utawa awak dibandingke ngresiki batin utawa jiwa. Batok ela elo sluku-sluku batok e, mau nganggo cara kepiye? Ya iku nganggo cara ela elo. Batine utawa nglantunake la ilaha illallah. Maksude atine dhewe kudu eleng zikir marang Allah. Ing wektu seneng apa meneh susah. Dikala tampa nikmat utawa musibah. Sebab setiap kejadian sing dialami manungsa mesti ngandung hikmah. Oh ya, batok iku tempurung kelopo. Sik menurut filosofi lan bentuke kaya das manungsa. Sirama menyang solo, siram adusa utawa sesuci. Menyang menuju solo salat. Adusa sesucen banjur kerjakake salat. Maksude sak durunge dhewe nglakoni salat utawa ibadah liyane, dhewe kudu siram adus utawa sesuci seko hadas utawa regetan lahir batin. Lan ora sopan awake dhewe nemoni Allah kedadeane ora resik lan ora suci. Riwayat liya nyebutke Sirama menyang Solo. Bapak tidak wonten Solo. Seko ukara sarimi yasluka. Gopek lan jipuken siji dalan mlebu. Cek dimaksud ya iku dalan kepenak lan keselamatan. Lewat dalan agama sik bener. Cara Islam sik bener. Oleh-oleh payung moto. Jaga salat wae urung cukup. Awake dhewe ya kudu ngucap oleh-oleh payung moto. Ya iku ngucapake la ilaha illallah hayyul maut. Maksude awake dhewe tansah nglanggengake zikir marang Allah mumpung cah urip. Taubat sadurunge tekane maut. Payung moto iku payung jaman biyen. Digawe saka kertas sik ukurane gedhe. Biasane gawe ngiring kendho mayit. Mak jentit lolo loba. Mengko saka kuwi wajadit la ilaha illallah. Ya iku anyarana iman ira nganggo kalimat la ilaha illallah. Wayah bengi, ya iku wayah tengah wengi antarane jam 12 bengi mendhuwur. Jentit diartine obah sujud. Mak jentit uga nunjukake yen nyawa manungsa iku sedelok. Gampang wae pedhot yen Gusti Allah ngersakake. Wong mati ora obah, jasate sing wis mati wis ora obah. Saka ukara ayun wal mauta innalillah. Wayahe pati wis teko. Kabeh wis telat. Kesempatane ngamal ilang. Akeh pengen njaluk duripke meneh, nanging Gusti Allah ora ngijinke. Yen mayit urip meneh, mongko bentuke medeni lan mudorote bakal luwih gedhe. Yen obah medeni bocah. Yen mayat obah bakal gawe wedi bocah-bocah saka ukara mahabatan mahrajuhu taubah. Artine katresnan sing tumuju marang taubat. Yen urip golek o duit saka ukara yasrifu innal khalaqna insana min dakhfiq. Artine sejatine menungsa diciptakake saka banyu sing muncrat. Mongko kuwi kesempatane paling apik gawe nyambut gawe lan ngamal ya iku wayah isih urip. Pengen sugih ilmu amal bondo, pengen tetulung wong liya, pengen nyenengake wong tuwa ya wayah jek urip. Wektu duit lan bondo isih bisa digawa nyumbang kanggo tegakake agama Allah. Sak durunge telat, sak durunge kabeh lawang kesempatan ditutup.